belajar masak. Mau dal isuk blonjo iki. Mosok angger ape mangan kok tuku wae. Ngene kan ben hemat. Irit yang dadi wong elit. Lah. Wis mari. Kerja dimasak iki. Ini mirip kabeh ya. Dingin kan marem aman. Gue tambahin kurang saja. Masa lomboknya germek loro. Tambahin aja ya. Wes garek dimasak. Iris-iris wis mari. Tinggal nyedek gini lah. Ini kurang kayak masak. Tambahin masak gede loh. Yuk. Mbak, enak apa? Ini kopinya. Kok ndungareng? Urung dikongkon wis lek nek kopi bapak. Nggih, kan ketinggalan jenengan lo dereng ngopi. Mau lho terelek. Urung kopi sirah momet lho bapak ini. Iya jenengan yo ini. Iya ndok. Bisa jenenge bejo. Arep ngomong yang ngomong. Ya winane niku kula mantan dugi grene Mas Titi. Mantan ngeteraken raine. Terus? Nggih, ternyata raine Mas Titi niku muridé Nali Nisa. Oh, Nggih, ternyata Mas Tibi niku udah open mendo. Yang ini ku kuateng dong Pak. Terus, nggih kan tasik apa ngrumat sabine jenengan. Dengan Mas Tibi niku tanggung jawab banget lho Pak. terus aku kon ngomong emajing ngono terusan. Ya mboten ngoten. Ya terus bapak kon piye? Terus awakmu nggekne kopi niate ngrayu bapak ngono. Ben awakmu ki tak setujoni lek karo Jotibi ngono. Nggih, mboten ngoten. Yalah ra iso.
Wong niatmu ki wis kuwaca wisan. Kok iso ngepik-ngepik Jotibi nek ngarepku. Wong Jotibi ki cah kere. Ngerti ora? Kere. Bapak jahat. Oh, trek bocah ora kena ngomong iki. Kopine akhirnya rasanya ra enak to. Oh, arepe dhewe. Oh alah. Cek terniang-niang tentang sebuah pilihan antara percintaan karo penggawean. Arepe maju, wong tuane ra setuju, trah yo asli butuh kesabaran. Tapi iki kudu tetep tak berjuang. Penting yakin. Lek niate apik, praya diwehi kemudahan. Maneo, apa sing perlu tak khawatir nih? Wong aku di Gusti Allah kok. Penting kan usaha dhisik. Tugasnya menungso kan ya gur iso mengusahakan. Nah, masalah hasil kita serahkan semua ning sing kuwasa. Pokok iki intine kudu tak perjuang nih. Buruh ya butuh bahagia lho mangsane. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Kondi mau sajake penting. Alah mantun keliling-keliling Pak. Oh, mesti kesel ya. Nggih, kono pinarak sik. Nggih Pak. Enak apa teh? Enak apa? Enak. Saderenge ngapunten nggih Pak. Ngganggu waktunipun. Niki ajeng data Pak. Udah tahu apa kuwi? Iki kula ditugasaken kalih desa selaku ketua RT. Kula ken data bantuan Pak. Loh. Maksudmu aku ki mau data ki oleh bantuan ngono. Nggih Pak. Lho. Kok lancang men kowe? Aku ki wong serba ora kekurangan. Kok iso mok data lho? Lah lek ngene iki jenenge sejenis pelecehan awakmu. Mboten ngoten Pak. Wes ora iso. Ngene iki awakmu ngrendahne aku. Apa lek perlu gajimu tak bayar nek kene? Pripun to Pak? Wes. Intine saiki kowe balik ote. Balik off. Balik ora kowe? Nggih Pak, nggih Pak. Balik. Nggih pun Pak, kula tak nyuwun pamit. Ngapunten nggih. Ditenono wae balik rene nek. Jan panas-panas marakne panas ae. Iya toh Pak Kaji. Malah ngamuk-ngamuk. Apa aku salah? Alhamdulillah. Karepe lagi min mau iki piye lho? Kok iso ora mikir lho. Wong koyo aku iki serba enek, kok iso didata. Lek kene wong ora duwe pantes. Wong aku ki apa-apa duwe. Ngene iki. Duwe kok ngene. Kok iso arepe oleh bantuan-bantuan buh ra jelas iki apa. Lah iya lho. Pak Medi lho iso ngamuk koyo ngono ke mau lho ya Allah. Sampai ndredeg aku.
Gek kayak kolek mau meron juwa tos aku mau lho cemak jeleng ora ya piye awakku. Astagfirullahaladzim ya Allah, subhanallah. Paring ngono sabar. Tre percaya aku, lek ngamuke wong meneng ta yo ngono kuwi. Aduh, iki lho sik ndredeg sih an. Aduh. Alah ya wis lah, melanjutkan perjalanan. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Pak RW. Oh, tunggal dene Mase. Masmu enek? Mboten wonten. Masih medamel lho, Pak. Hah? Gawe mantel. Lha apa kudanan? Apa, Dok? Mboten, Pak. Omong ngono Masmu. Pak RT Rene. Nggih, Pak. Ya wis, Dok, aku tak balik sik. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki mau awan-awan budal nek pasar. Lah kok bakule lho wis do mulih. Kayak aku ya blonjo kulaan. Oleh malah bergodong sawi. Tak gawe masak dhewe. Kayak bakule ya wis do balik kabeh lho. Ya Allah, bocah kok biayaan. Bocah biayaan nih. Awakmu iki biayaan. Nyapa ngono ki maksudnya? Enggak kira laksu to, Bu. Ngerek salah. Orang ngerti jaluk sepuro kok malah sut apa lho kuwi. Ampun, Bu. Ampun. Awas wae ditanane ya lek konangane semek awakmu. Adus wis. Wangi-wangian wis. Jukasan yo wis. Mari iki kek budal juga bayaran kiri Pak Medi. Iki mau ya tak spesial nih. Balik ke sawah mau ya ta. Hampir cukur. Menawai ketemu Nisa dan ketok ganteng ngono lah. Oh iya. Lah iki lak aku dhewe. Kok kono masalah iki. Apa nek ngejak bolo ya? Oh, Pak lagi menaik dijak. Engko wonge kan iso gesah karo Pak Medi. Dadi aku leluasa iso gesah karo Nisa. Oh, lek ngono tak ampirane wonge. Ku balike ajak ngopi. Ya plus tak kene rokok. Ngono apa ya seneng to wonge. Lah sik. Pak. Oh, budek.
Masku kamu koyoknya wis balik to. Lah, apa budal intine kemo? Alah, paling ngopi karo kancane. Senengane kan ngopi. Lah aku mau nang omahmu lho, Bi. Jare adekmu awakmu megawe. Oh iya. Iya, lek gak percaya tekono lawangmu. Aku mau rono. Kok iso nyauri? Oh iya, Ding, tidak bisa. Tekono adekmu, gak percaya aku mau rono. Oh alah, begini. Ya siko gampang lah lakoni adikku. Iki nganu to, Pak? Gak boleh-boleh mah to? Alah kene ae, hawane sumu. Aku dayoi. Hah? Sumu hawane kene ae wis to. Wes karo Pak. Alah, ya wis ora ning kene ae. Ah, yo ngono iki. Iki pete iki waduh malah pada santai iki. Wis ora dilebokne omah, malah ning kene. Alah mungkin terus bola dhewe sumu wis bene wis. Arep piye meneh? Ngene lho, Pak. Piye? Malah aku ya Ndi? cukup bayaran. Bayar Oh. ning ndi? Nganu balik tak tukone kopi karo rokok wis. Piye, masuk ora? Lah yo cukup bayaran ning ndi? Lho kok ning ndi piye to iki? Ya ning Pak Medi to, bosku Pak Medi ya. Hah? Ning Pak Medi wi. Kenapa kok kaget? Wes ta ayo, ngapa to? Kok gampang balik tukone rokok wis, tenang iki. Wis ora bi wis gak wis. Budalo wis, budalo dhewe. Ayo to, Bos. Weh, kok ngancani ya? Sepurane ya bi yo. Lho, ki piye to ki? Wong ki kok mesti lho gak jelas sih. Oh, ternyata wong semlumut. Sangat. Oh, ya Allah. Itu apa ini? Kok iso-isone kamu? Dan rasanya gak rendah hati. Kok untungnya jantung iki mau ki gayane Gusti Allah. Nek gayane pabrik lho prek ya wis rumek nek nggon masalah. Kayak mau ki bocah karepe iki piye? Sajake koyo arep ndang-ndang tapi yo mosok ora nguwesne. Ya Allah. Tapi gak apa-apa lah. Janganan. Tapi ndedekku sik pangeh entek. Kudune mimik sik iki aku. Yo. Rasane jantung iki iso dagdikduk kayak ngono lho. Kok untungnya aku ki ora ketabrak. Kayak malah prek mas. Kayak iso bayangne aku. Awakku langsung panas dingin. Ngene iki rasane medhek mak tatap. Masa arepe digone icu. Kok icu sih? Tapi gak apa-apa lah. Diombeni tok paling wis mari. Kayak mari ngono masak. Mari ngombe, aku tak bar ngene golek kembang lah. Tak ge adus kembang. Ge ngilaki ge ngilaki apese awak.
Assalamualaikum. Pak Medi. Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyapa? Nisa renek. Kok Nisa? Lah terus? Mriki anu Pak, pun wayahe kula mriki. Wayahe apa? Niku lho Pak, tentang saldo niku. Oh, saldo. Oh iya ya, aku mau bayaran saiki ya. Nggih. Ya wis entenono kono sik, linggo kono, tak jekokne bayaran. Suwi mu to wong iki. Ora ngerti slangane iki. Nyapa wae? Ya, bayaranmu iki. Berarti awakmu sak abot penggaweanmu ya? Iya Pak. Tenan lho. Adono Nisa lho. Nggih. Yo ngono kan yo lega atiku. Ya wis tak imbui. Gen jajan. Iki damel Wis genen jajan wis. Awakmu kan wis gelem ngadoi anakku. Kan lega atiku. iki pun lek ngoten kula tak langsung apik. Kok kesusu men? Dereng rumput Pak. Oh iya, awakmu udah open ya? Iya. Ya wis. Matur suwun niki. Ya. Pun. Tenan lho ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Nggih. Tenan gelem ngadoi anakku.